Lho, peleme mbae iki abdi dibas 1 juta. Nggih. Besok ono kae. Napa nggih. Riyen sing tahun wingi pinten? Loro ya loro nang besok. Biyen payu pira, Mbah? Biyen dek biyen kok. Payu pinten? Biyen payu 1 juta sitok. Sitok yo akeh. Nggih. Terus wae Wae apik ya, Mbah? Nun, Wae apik mbiyen. nggih sapi niki kan perang apik badene. Nggih, calone apik niki. Lah nggih kono seger. Jenengan apa tiambakan? Nun, Tiambakan enten ngomah. ya bae tinggal pun 2,5 tahun. Wah, kayak enten ngomah. Enten omah anu ketan Oh, kan. kami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi kehidupan seorang nenek yang tinggal di desa pelosok Wonogiri. Beliau hidup sendirian dan hanya mengandalkan hasil dari perkebunan. Beliau punya 2 pohon mangga yang sudah saatnya panen. Di depannya ada sawah kering tapi bukan miliknya ya. Nanti kita ngobrol-ngobrol sama beliau ya sobat pelosok Nusantara. Tandurannya apa? Lek. Peleme dereng woh, Mbah. Peleme iki teng mriku kok. Pelem iki dibas dereng. Nggih. cilik kono lho. Lah nggih. Pinten wit? Duwe pinten wit? Ya cilik iki anu permesak ning nggih dhuwit. Pirang wit, Mbah, peleme, Mbah? Loro wis tak dulu mak kae. Siji mburi. Iki ya cilik ya sing ngene iki. Ya cilik engko duwite ya cilik. Sing sandrene ya sak kepak kuwi. Sandren. Wis. Adek. Sing mburi wite sakmene iki ya, Mbah? Ya gede-gede wite. Iki ya cek mau kembang karo ya ngono. Aku mesane nggih dhuwit. Iki wis wani. Kalau sandren dijak pokok sandren. Mesane, nah aku ku mesane nggih dhuwit to. Nggih. Lho, peleme mbae iki abdi dibas 1 juta. Nggih. Besok ono kae. Napa nggih. Riyen sing tahun wingi pinten? Loro ya loro nang besok. Biyen payu pira, Mbah? Biyen dek biyen kok. Payu pinten? Biyen payu 1 juta sitok. Sitok yo akeh. Nggih. Terus Wae apik ya, Mbah? Nun, Wae apik mbiyen. nggih sapi niki kan perang apik badene. Nggih, calone apik. Lah nggih kono seger. Jenengan apa tiambakan? Nun, Tiambakan enten ngomah. ya bae tinggal pun 2,5 tahun. Sobat pelosok Nusantara, beliau itu menanam pohon mangga itu dikasih unen-unen Jawa ya, dikasih ketuk, dipeteli, dikasih itu ya, disunduk arit ya. Nanti kita ngobrol-ngobrol filosofinya gimana. Konon katanya kalau dikasih ketuk itu biar buahnya banyak, dipeteli itu biar nggak jatuh, sampai tua buahnya nggak jatuh. Terus kalau dikasih daun alang-alang itu konon katanya biar nggak kena halangan, ibarat ada angin besar itu pohonnya buahnya nggak jatuh. Biar jelasnya kita ngobrol-ngobrol sama warga sekitar. Wancur. Berarti anu nggih, Pak, pemanuke wis ana unen-unene ya, nek wong Jawa kan unen-unen. Oh, Mas, nggih, berarti nek pasange ketuk ki nek wong arep aneh-aneh ki wis mikir genah barang dinguwok nggih. Mosok, Pak? Daerah pundi lho, Pak? Jabul Dadi dipasangi ngoten wonge nekat menek. nekat menek gak ora iso medun. Le yo ndi ngene iki nggone bawa loya lho. Rumangsane napa nggih, Pak? Ora ngerti aku. Apa dhuwur ngono ya kira? Wangune arep medun wedi apa piye. Ora enek pange ngono ya. Iya. Ala yo ndi lho lah anu wae pange ngono kuwi. Mengke
Omonge sing nandur sing duwe wit pelem kuwi omonge ngene kapok. Lah kuwi gaene ya guru nyolong ae lho Mas. Ora gelem nandur nangane nyolong. Nyolong. Ngalih ngono. Nek mlumpuk 10 sak ngono kuwi ora isine kok sekintal punjul. Nggih. Ya pelem ki saiki sebulan sekilo 3.000. Sekintal ora ya 300. Nggih. Engko sewengian entuk sekintal punjul. Sakniki Resap. sekilo niku 5.000 6.000, Pak. Lah iya ngono kuwi. Apa? Pelem Bisa niki dereng enten pokoke. Dan asal pacat teputi nang aku. tengah daerah Badekan mriki sebagian pernah enten sing ngelong. Iya, salah wis enek ning Nyadam. Rame-rame pernah sing ngeten iki. Nggih, daerah mriki. Wis golek sing gede Jawa ora. Timur wis gede-gede lho, Mas. Nggih, Jawa Timur. Ono. Nek biyen ya gur alang-alang kuwi, meh alang-alang nem yang ngalas yang ke pinggiran. Anu nggih. Yo aku yo. Pemanuke ya piye ya? Adat Jawa ngoten. Nggih, adat Jawa kuno. Adat kuno. Adat kuno. Iku yo gur Nek adat kuno anu Mas, tak golek pesiare tamo. Terus? Kuwi dicacaki mumpung nganggo petel amoh to. Nggih. Bar dicacaki dipentek pesiare ditaleni keduk karo alang-alang dikendhitne ngono kuwi. Ngoten niku. Lha niku keduke mboten enten apa? Ora enak. di rumah ki yo aku tak benteli debok Wayahe tak tenuk keduke yo tak anak. taleni ing wit kae. Nek kae tak kembange keri. Iki ra paron pentil, pentile. Saya mau keduk plastik niku kok. Heeh. Saiki keduk plastik kudu keduk aren ya. Nggih. Keduk aren kae alah ampuh. Anune filosofine apa ya ngoten niku maksudnya nek Maksude nek kayak alang-alang. Kali keduk. Nek keduk kuwi maksude wohe gen akeh kaya woh aren. Wong aren. Ya woh aren wohe ra ewon. Nggih. Puluhan ewon ora kuat. Nggih. Ora gelem gogrok nek urung Nggih. kuwek. Yo wah aren. Kuwi. Kene alang-alange kuwi aku ora mudeng. Tak golek ning Nek anu, Apa dipeteli niku? Dipeteli petel amoh kuwi to. Nggih. Kene seblok, yang pulang-pulang ngono bisa sugogrok. pirang-pirang. Jaga grok. Iya. Lah nek arit pucukan arit dincepne niku? Pesiare dincepne to. Nggih. Ya gen aja gogrok guru kuwi ya padha karo Nek alang-alange ben aja kena alangan ngoten apa ya? mungkin. Ngene iki. Aku ya ora ngerti Lah, ora nggih. tekok nyambung. Iki. Ben aja gogrok wae. Ini ora gogrok ya Pak, utuh ya Pak. Itu iya. Enggak ya utuh. Gogrok suarane ya suka. Lah nek gogrok ngisarane akeh. Tapi nek semut gelem munggah ya. Semua belum sih. Sak durunge itu alang-alange semute. Terus pelayan. Pelayan turun dhuwur ya. Sing paling apik anggrang. Malan nggih. Iya, golekne wong anggrang anu omah anggrang. Wong saemu nangkrang ya dicolongi uang lho, Pak. Iya, diogrok. Sobat Pelosok Nusantara, itulah salah satu kehidupan desa pelosok yang ada di Wonogiri Timur. Seorang nenek hidup sendiri dan hanya menggantungkan hidupnya dari kebun, hasil kebun. Ada 2 pohon mangga. Bisa dikatakan menggantungkan hidupnya pada panenan pohon mangga ya. Alhamdulillah pohon mangganya ini besar dan buahnya lebat. Semoga video ini bermanfaat dan menambah wawasan Anda. Dari Pelosok Nusantara, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sandrene ya sak kepak kuwi. Sandren. Terus Mas. Adek. sing buri wite sakmene iki ya, Mbah? Ya gede-gede wite. Mungkin ya cek mau kembang karo ya ngono ya. Aku mesane ndek duit kok. Iki ya suwane. Kalau sandren dijak kepek sandren. Mesane, nah aku tuh mesane ndek duit kok. Nggih. Nggih sapi niki kan perang gawe badene. Nggih, calone apik. Lah nggih ngono seger. Jenengan apa tiambak? Nun, Tiambakan enten ngomah. ya bae tinggal pun 2,5 tahun. Oh, alah, gak enten ngomah?